Sapa sing bungah kelawan tekane wulan Ramadan, monggo jasate haram teka geni neraka. Man fariha bikudumi Ramadan, man fariha sapa wong sing bungah sapa nang bikudumi Ramadan kelawan tekane Ramadan. Haramahullahu jasahu. Gusti Allah ngaramno jasate alan niron ing atase neraka. Sapa nang Ramadan. Lagi seneng ah? Kirangan bae ya barek posowan utangi meneh kreditan ya apa ae kirangan dek ngoten. Mboten urusan mbek niku. Masih nun sewu. Masih utang akeh meneh wayahe bayar bu cicilan sepeda motor, bu cicilan apa, nun sewu. Pokoke Ramadan kudu seneng tekone Ramadan. Niki lak siji ya. Niki gak apa-apa sing separo mikir meneh kreditan, sing separo mikir pokoke Ramadan teko iki seneng. Napa kok ngoten? Mergo wulan Ramadan niku lawang swarga dibuka. Belah. Bahasa kula ngono. Ayo sapa sing kepengin mlebu ayo. Ndang. Mumpung Ramadan, mumpung iya nek menangi Ramadan maneh. Ayo. Neraka ditutup. Mun dibuka dhewe. Wes. Masyaallah. Ya aja. Setan dicancang, amal ditikelno. Salat sunnah niku teng bulan Ramadan ganjarane kaya salat fardu ndek joboe Ramadan. Makane sing gak tau salat sunnah ya gak ono wae. Sing titik salat sunnahe tambah akeh sing mumpung Ramadan. Nah, enak bahasa sing gak tau ngeten wae. Sing gak tau salat sunnah mumpung Ramadan, salat sunnah. Sing gak tau sedekah ya gak ono ya nek arang-arang ngono. Sing gak tau sedekah mumpung Ramadan, sedekah mergo iki ditikelno ping 70. Salat jamaah ngeten iki Pak RW, sepindah mawon niku kaya ganjarane salat jamaah ping 70 jabone Ramadan. Sing gak tau nang musala, hei Ramadan nang musala. Mumpung Ramadan. Wis sing gak tau maca Quran, mosok kate ngajeng iki rek gak enak sawangane. Wah kesing ngajeng bae. Mboten guyon. Maca Quran bisa. Kurang banter ambang nggih. Terus gak tau maca Quran diwaca apa Qurane. Nek kepingin didhawuhi Gusti Allah maca Quran. Bon. Wis, nek kepingin kuburane jembar maca Quran. Afdalu ibadati ummati qiraatul Quran, maca Quran. Nek kula niku lho Pak RW, anu tombo ati ngaten niku lho Pak RW ya. Nek atine mangkelan loroan, maca Quran niku tomboe. Nek kejenthokan gak kenekan maca Quran. Kok mangkelan gak tau maca Quran ya apa lara kok dijarno ae. Setruk suwe-suwe atine. Halo. Pemangkelan gak kenekan kejenthokan kok. Halo. Janggetan kok. Apa lah bahasae? Gak tau maca Quran, lek setruk tambahane gak ditambani. Kok dinekno tombo ati balak-balik terus sandang iki Pak RW iki. Tombo ati digawe pujian tok. Gak diwaca Qur'ane digawe apa? Nun sewu wong iku pujian ngelingno kok. Sing gak tau maca Quran mumpung Ramadan maca Quran. Lha jenengan ngeten iki lho mulai durung karuan maca Quran. Embun jane. Halo, maca Quran nggih? Janji engko maca Quran. Gak kereng ngene, kerenge durung karuan dilakoni apa maneh gak kereng. Kereng ngerek kiai ning nggih. Lah otomatis kula nggih ngeten ta. Janji engko aku mari isya. Mane darusan iki kok. Engko aku mari isya maca Quran.
Janji Mbak gak gelem ya. Apa maneh maca? Hah, niat ae gak apa maneh maca. Niat aku kok mari sak maca Quran. Niat ae gak. Apa maneh maca lakoni ini. Niat ae gak gelem. Niat untuk aku mari sak maca Quran. Nek kepingin direken Gusti Allah, reken nang dawuhe Allah. Gusti Allah gak direken njaluk urip enak tekan ndi, gak iso. Enak semu. Mboten enak hakiki.